Alhamdulillahirabbil alamin, assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal muhtarami wal mukarrami baru alim baru ulama wa bil khusus dumateng Syekhul Karim Barom Kiai Cimba Muntaha wa ahli ingkang kula ta'zimi lan dumateng sedanten keluarga besar Badal Al-Falah ingkang kula hormati lan boten kesupen kanthi awal sangat mau kita nyasaken rasa syukur kita ngarsipun Allah Subhanahu wa taala kalian alhamdulillah. Dan mugi-mugi salat dan salam tetap kunjung dan ngarsipun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakipun rasa syukur kita lan salat takdipun niku ndadosaken kita dados kalanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah wananipun Allah lan kebenaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita saged kembali malih teng rutinan ngaos Ahad ingkang pundi sakniki jadwalipun ngaos kita Risalatul Muawanah. Sadaya kita ngaos mau kita toto niat kita rumiyin kita niati kalian niat ingkang ikhlas lan mugi-mugi kita senantiasa kebenaran keikhlasan. Amin amin Allahumma amin. Langsung mawon kita mulai ngaos sonten kita niki. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu taala nafa'anallahu bihi wa ulumi fi darin amin. Wa yambahi lan prayuga laka kedhe sira apa tatafakkar yen to mikir-mikir sapa sira fi nuzulil mauti ing dalam temurune mati. Wa husulil husrati lan hasile nelongso wa nadamati lan getun ba'dal fauti ing dalam sawise pote amal. Artosipun nggih punika dan sepatutnya wa yambahi laka an tatafakkar fi nuzulil maut dan sepatutnya kamu merenungkan tentang turunnya kematian, merenungkan tentang datangnya kematian, wa husulil husra wa nadamah ba'dal faut, dan merenungkan akan kesedihan dan penyesalan setelah hilang kesempatan untuk beramal. Tasih membahas mengenai tafakur, beliau Imam Haddad nganjuraken kita teng kesempatan iki untuk merenungkan mentafakuri kematian. Dengan mentafakuri, merenungkan kematian akan dadosaken seseorang niku nyadari betapa agungnya nikmat iman, nikmat Islam, nikmat dados umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang pundi dengan nikmat niku seseorang akan angsal keutamaan wonten akhirat mangke. Ingkang pundi seringkali nikmat iman, nikmat Islam niki seringkali terlupakan, dianggap remeh begitu saja. Tapi ketika seorang niku merenungkan kematian, merenungkan bahwa mangke angsal syafaat sang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, temeriku bakalan sadar betapa agungnya nikmat iman, nikmat Islam dan nikmat dados umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan mengingat kematian, merenungkan kematian dadosaken seseorang niku nyadari betapa berhargane setiap hembusan nafas ingkang tasih wonten teng diri kita. Ingkang pundi dengan hembusan nafas ingkang tasih wonten teng awak kita niki niku saged kita dadosaken bekal. Niku merupakan kesempatan bagi kita untuk nglampahi amal kebaikan. Ingkang pundi ahli surga niku menyesali dateng hembusan nafas ingkang luput mboten didamel zikir dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dadi ahli surga niku tasih enten penyesalan. Kados wonten hadis laisa yatahasyaru ahlul jannah illa ala sa'atin marrat bihim lam yadhkurullaha fiha. Laisa yatahasyaru ahlul jannah, tidaklah ahli surga itu menyesal illa ala sa'atin marrat bihim lam yadhkurullaha fiha, kecuali pada satu saat yang pada saat itu ahli surga itu tidak berzikir pada waktu tersebut. Nikulah penyesalan ahli surga. Mengapa aku tidak menggunakan waktu niku untuk berzikir? Andaikan aku menggunakan waktu itu untuk berzikir, niscaya semakin tinggilah derajatku di surga. Penyesalan ahli surga niku ketika tidak memaksimalkan waktu yang dipunyai ketika enten tentunya. Terus berhargalah setiap nafas ingkang tasih wonten diri kita niki. Ketika kita gunakan damel ibadah. Dengan mentafakuri kematian niku akan melembutkan hati seseorang. Nanti salah setunggalipun medal niki enten kitab Ihya. Nanti salah setunggalipun medal Sayyidatina Aisyah niku didugeni kalian seseorang wanita. Seorang wanita niki, seorang sedri niki wadul dateng Sayyidatina Aisyah. Ya Sayyidatina Aisyah, manah kula, ati kula niku watos. Manah kula niku watos. Kersa panjenengan niku maringi suatu amalan damel kula supados manah kula niki lembut. Mata niku Sayyidatina Aisyah niku ngendikan, ya wis, lak ngono, lak pengen sama niku atine lembut, saman
sering-sering perbanyaklah mengingat kematian. Akhirnya si wanita niki ngelampahi napa sing didhawuhaken kalian Sayyidatina Aisyah. Lan barokahe amalan niku nggih punika mengingat kematian, maka menjadi lembutlah hati wanita niku sing asale keras. Mboten niku ugi dengan mentafakuri kematian akan dadosaken seseorang niku cerdas. Kados dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiyang ingkang cerdas nggih punika tiyang ingkang paling sering imut dhateng kematian. Sayyidina Umar niku nate ngendikan, Ataitun Nabiy sallallahu alaihi wasallam asyra asyratin. Faqala rajulun minal ansar. Man aqyasin nas wa akramun nas ya Rasulullah. Aku pernah mendatangi, Sayyidina Umar ngendikan, aku pernah mendatangi Rasulullah dengan 10 orang. Kemudian ada seorang laki-laki daripada Ansor. Laki-laki niki tanglet datang Rasulullah. Man aqyasun nasi wa akramun nasi ya Rasulullah. Sinten tiyang sing paling cerdas lan tiyang paling mulya ya Rasulullah. Dijawab kalian Rasulullah, faqala aktsaruhum dzikrul maut, aktsaruhum dzikran lil maut wa asyadduhum isti'dadan lahu. Ulaika humul aqyas. Wong sing paling cerdas lan paling mulya yaiku wong sing paling akeh eling matine lan paling siap anggene mempersiapkan kematian. Ulaika humul aqyas, ya mengkono iku lah, wong sing koyo ngono iku lah, wong sing cerdas. Zahabu bi syarafid dunya wa karamatil akhirah. Mereka itu pergi dengan kemuliaan dunia dan akhirat. Ayo dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasane tiyang cerdas lan tiyang mulya nggih punika tiyang ingkang seringkali mengingat kematian dan mempersiapkan damel akhirate mangke. Karena memang dengan emot kematian seorang itu saged memandang perkawis secara benar. Memandang perkawis sing sae sebagai suatu ingkang sae, memandang suatu sing awon sebagai suatu sing awon. Seseorang yang dihadapkan kalian pilihan antara hadir majelis taklim kali dolan misal, dihadapkan antara pilihan hadir majelis taklim kali dolan. Ketika dia itu lupa akan kematian, mungkin tiang niki akan memilih untuk dolan tinimbang hadir majelis taklim. Kanten mungkin lebih seru. Saged selfie pameraken rencange. Tapi ketika seseorang niku emot datang kematian, bukan sekedar emot nggih, emot plus merasa bahwa dirinya sebentar lagi akan mati. Monggo tiang niku pasti milih hadir majelis taklim. Kanten niku langkung bermanfaat damel masa depannya teng akhirat. Terus tiang yang gak ada yatra kata ketika dihadapkan antara membeli barang-barang mewah kali sedekah nulung tiang lintu, ketika dia ini lupa terhadap kematian, mungkin dia niki lebih memilih menggunakan hartanya untuk tumbas barang-barang mewah, untuk menaikkan gengsine, untuk menaikkan pamore. Tetapi ketika dia itu sadar akan kematian, merasa bahwa sebentar lagi akan mati, misal kayak penyakit kronis dan mantu niki sebentar lagi akan mati, monggo dia akan memilih menggunakan hartanya untuk sedekah lan nulung tiang lintu. Jadi ya ngoten lah. Dengan mengingat kematian, seseorang itu saged membedakan mana yang baik dan mana yang benar. Mana yang baik dan mana yang buruk, sehingga saged menaruh tingkatan prioritas secara benar, mana yang harus didahulukan dan mana yang harus dinomorduakan. Jadi nggih ngoten lah. Ngoten niku penting bagi kita senantiasa merenungi kematian. Normale kita ingkang enten mriki niku enten teng komunitas ingkang insyaallah ibadah. Untuk menjaga konsistensi dalam beribadah, untuk menjaga konsistensi dalam keikhlasan, kita butuh sering-sering ngemot kematian. Ampun ngantos kita ingkang bertahun-tahun kumpul kalian tiang ingkang sae, bertahun-tahun ngelampahi amal ibadah. Terus teng akhir-akhir usia niku ngeraos bosen ngelampahi amal-amal kebaikan yang selama niki kita lampahi. Akhirnya melakukan hal-hal ingkang menyimpang. Nauzubillah. Nah, untuk bentengi hal niku kita kedah sering-sering emot datang kematian. Supados kesadaran niku selalu terbarui bahwa tujuan hidup nggih patut ridane pangeran. Jadi
boten silau terhadap orang lain yang di luar sana dengan yang sibuk dengan dunianya. Wonten niku dalil-dalil ini kan dicantumaken kalian Imam Haddad mengenai mentafakuri kematian. Nggih punika di antarane niki surat Al-Jumu'ah ayat 8. Qala ngendika sinten Allah taala ing pangendikan kul innal mauta alladzi tafiruna minhu ila akhir. Kul ngucap sapa sira innal mauta satemene kematian alladzi tafiruna kang mlayu sapa sira kabeh minhu saking maut fa innahu mongko satemene maut iku mulaqikum bakal ketemu sapa sira kabeh summa turadduna nuli balekake sapa sira kabeh ila alimil ghaibi maring zat kang mudaneni perkara ghaib wa syahadati lan perkara nyata fayunabbiukum mongko nuli nyeritakake sapa Allah Fayunabbiukum mongko nyritani sinten Allah kum ing sira kabeh bima kalan perkara silai makuntum kang ana sapa sira kabeh iku tak maluna nglakoni sapa sira kabeh. Arosipun Allah berfirman, sesungguhnya kematian yang kamu lari daripadanya, maka sesungguhnya kematian itu akan menemui kamu. Kemudian kamu akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui perkara yang gaib dan perkara yang nyata. Lalu Allah beritakan kepadamu apa yang telah kamu kerjakan. Ini dalil tentang kematian. Mau tidak mau kematian niku pasti datang. Mboten enten masa depan sing lebih jelas daripada kematian. Masa depannya paling jelas ini nggih mati niku. Enten ayat ingkang semakna kalian ayat niki. Enten ayat ingkang semakna kalian ayat niki. Nggih punika teng surat An-Nisa ayat 78. Temeriku dingendikaken aina matakunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Di mana saja kamu berada, kematian itu akan mendapatkan dirimu. Kematian itu akan menemui dirimu. Meskipun kamu itu di dalam benteng yang tinggi lagi kokoh. Jadi dimanapun kita berada, kematian itu pasti akan menemukan kita. Yang sampun waktu nih. Meskipun kita berada di benteng yang kokoh. Teng tafsir Ibnu Katsir, teng surat niki enten salah setunggalipun kisah. Enten seorang ibu-ibu. Enten ibu-ibu niku hamil. Mata niku sampun ngelahiraken. Ibu-ibu hamil proses melahirkan, dek ini enggak ada pelayan. Pelayan laki-laki. Pas ngelahiraken niku, pas sampun ngelahiraken, ibu niki ngutus pelayane untuk mencari api. Pelayanku, tolong saiki sampean golekno geni. Sampean golekno api. Oh nggih. Akhirnya saestu pelayan niki medal pados geni. Nah, pas medal niku si pelayan niki kepanggih kalian seorang laki-laki. Mungkin malaikat. Nah, seorang laki-laki niki sing dipanggih niku sanjang teng pelayan niki. Pelayan, wong. Nggih, napa lah nimbaline? Nggih. Iku wis nglahiran niku. Ibuke iku wis lahiran. Nggih sampun nglahiraken. Bayine setri. Oh. Ngerti ya, titenono. Bayi wedok iku emben iku bakalan zina karo wong 100. Bayi iku bakalan zina karo 100 orang, 100 laki-laki. Kemudian titenono pisan bahwa bayi iku bakalan rabi karo pelayane ibuke. Ibu niku berarti dhek niki, dhek sing disanjangi niki. Nomor 3 titenono bayi iku engko gedene bakalan mati karena laba-laba. Akhirnya keraton dikabari kados nganten kaget bahwa dia akan zina 100 orang. Manten niku dhek bakalan nikah dengan pelayannya. Akhirnya dhek niki mboten siyos, pelayan niki mboten siyos pados geni. Wangsul malih teng griyane sing ibu sing melahirkan niku, manten niku mbeleh bedah wetenge bayi niku. Wetenge bayi niku dibedah dikerwek ngoten, disuwek ngoten, kados mencah duren ya. Dikerwek akhirnya suwek, wetenge niku suwek. Ketika si pelayan niki yakin bahwa bayi niki bakalan mati, wis gak kira selamat, wis wetenge mengongok ini gak bakalan selamat. Akhirnya si pelayan niki melarikan diri. Sak sampune membunuh niku. Nah, si ibu sing melahirkan melihat
si bayinya niku disakiti ngoten, perutnya niku menganga, rasa belas kasihannya niku muncul. Akhirnya si ibu niki berusaha untuk menyelamatkan si bayi niki. Akhirnya si ibu niki dondomi. Perutnya niku dijahit, perutnya si bayi niku dijahit. Walhasil si bayi niki selamat. Si selamat akhirnya remaja sampai gede. Sedangkan si pelayan niki sampun melarikan diri teng penjuru dunia pun. Merantau teng pundi-pundi. Ngantos salah setunggal medal si pelayan niki dados penyelam. Si pelayan ini dados penyelam, akhirnya nyelam teng laut niku nemu harta karun, nemu mutiara, akhirnya dados tiyang sugih. Penyelam niki akhirnya dados tiyang sugih, pelayan niki akhirnya dados tiyang sugih. Sasampune sugih, dhek niki pulang kampung di mana tempat dia bekerja dahulu. Ya punika teng tempate si wanita niki. Akhirnya pulang kampung sasampune sugih. Nah, keranten dhek niki tasih jomblo. Dari jomblo ngoten niku sampun sugih to, sampun uang sudah punya. Akhirnya ndugeni sesepuh teng kampung niku. Ndugeni sesepuh dugi, "Mbah, ya le nggih kula kan sakniki jomblo. Ngoten niku kula niki sakniki duwe kata. Kula niki pengen rabi kalih tiyang setri sing paling ayu teng kampung niki." Mantun dijawab kalih mbah niki, si nenek-nenek niki. "Oh, lak sepengetahuanku le, gak enek arek wedok sing luwih ayu teko si fulana." Oh nggih pun lah, jenengan rabiaken kula kali si fulanah niku. Akhirnya walhasil lamaran kali si fulana. Ternyata si fulana niki si bayi sing senengene niku dibedah niki. Akhirnya ditampi lamarane. Intine ditampi lamarane. Akhirnya nikah lah. Terpesona lah si pelayan niki datang kecantikannya si wanita niki, si bayi yang senengene dibedah niku. Pas nikah suami istri akhirnya jagongan, kenalan ngoten lah. Kowe napa dereng nggih ngoten lah. Napa kenalan ngoten, "Dik, Mas sampean asale teko pundi?" "Aku nggih, Dik. Biyen niku asale aku iki dadi pelayan. Pelayan iki aku dadi merantau akhirnya sukses. Biyen aku pas pelayan niku, akhirnya cirios lah. Biyen aku pas pelayan niku aku tau bedah wetenge bayi." "Loh, weteng bayi nang ndi, Mas?" "Ya nang daerah kene." "Loh, iku aku berarti, Mas. Aku iki wetengku dibedah biyen ambek pelayan ibuku." "Loh iya ta, mosok?" "Iki loh tanda-tanda akhirnya disemperpakan, bukti bahwa bedahan itu masih ada tanda-tanda." "Boh, iya." "Loh, lak sampean niku bayine, lak sing dibedah iku samian, aku mbiyen ketemu seorang laki-laki. Jarene si laki-laki iku samian iku bakale zina karo 100 wong." "Oh, bener, Mas." "Oh, bener, aku iku wis zina bolak-balik. Tapi gak ngerti jumlahe saking akeh pira gak ngerti aku. Ya iku berarti 100. Iku berarti jumlahe 100." "Oh iya. Iya 100. Lah nomor loro, sampean iku bakalan rabi karo pelayan ibu sampean. Ya iku aku. Saiki wis kebukti. Nah, saiki karek nomor 3 sing durung kebukti. Yaiku sampean bakalan mati karena laba-laba." "Oh, mosok Mas mati gara-gara laba-laba?" "Iya, Dik, jarene laki-laki iku ngono." Akhirnya karena kecintaane si pelayan niki datang si istrine niki, karena sudah mengetahui bocoran dia akan mati karena laba-laba, itu dibangunaken benteng sing sangat kokoh, sing sangat tinggi. Sing kinten-kinten laba-laba itu sampai mesakan lebet. Akhirnya terbangun lah karena joget deh. Intine teng salah setengah wedal, ngoten niku enten laba-laba duke napa critane ini mlebet teng griyane. Mlebet ngoten niku dipendet kali si jalere niki. "Dek, iki lho, Dek. Laba-laba mungkin iki sing bakalan mateni sampean." Akhirnya si istri niki sanjang. "Wah, Mas, mosok atasane laba-laba kate mateni aku. Ojo laba-laba sing mateni aku sing bakalan mateni laba-laba." Akhirnya laba-laba niku dipateni kali si istri niki, si wanita niki. Didek kali sikil. Didek akhirnya pecah, laba-labane pecah. Ternyata pejahe laba-laba niku meninggalkan racun teng kakike si wanita niki. Akhirnya sampai bosok lan mati gara-gara niku. Intine saking kisah niku intine mati niku tetep, mati niku pasti. Intine niku. Senajan seorang niku singitan teng benteng sing kokoh. Sajane dawane cerita niku intine namung niku. Ya ngoten. Ya ngoten.
Lumayan 10 menit. Dilajengaken bismillahirrahmanirrahim. Dalil itu ingkang dicantumaken Imam Haddad. Dalil itu ingkang dicantumaken Imam Haddad nggih punika wa qala ta'ala lan ngendika Allah taala ing pangendikan hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbirji'uni la'alli ya'malu sholihan fima taraktu. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Wa qala lan ngendika Allah taala ing pangandikan hatta idza jaa ila akhir. Hatta idza jaa sehingga tatkala teka ahadahum ing salah suwijine kufar opal mautu kematian qala mongko ngendika sapa ahadahum ing pangandikan rabbirji'uni Rabbi duh pangeran kawula irji'uni mugi kersa mangsulake sinten panjenengan ni ingsun la'ali menawa ingsun iku amalu ngamal sinten ingsun solihan ing amal kang bagus fima ing dalam perkara silai matarotu kang ninggal sapa ingsun kala temenanan ora innaha mongko sak temene kalimat rabbirjiun huwa kang utawi ahad iku qailuha ngucapake sapa ahad ing kalimat. Allah berfirman, demikianlah keadaan orang-orang kafir itu. Hingga apabila datang kematian kepada seseorang dari mereka, dia berkata, ya Tuhanku, kembalikanlah aku ke dunia agar aku berbuat amal yang soleh terhadap apa yang telah aku tinggalkan. Sekali-kali tidak, sesungguhnya itu adalah perkataan yang diucapkan saja. Langsung mawon lanjutnya. Dalil itu wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina wa qala ngendika Allah taala ing pangandikan ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh. Sila alladzina amanu kang padha iman sapa alladzin la tulhikum aja nglalekake kum ing sira kabeh apa amwalukum pira-pira bondone sira kabeh wala auladukum lan pira-pira anake sira kabeh nglalekake an zikrillah saking zikir maring Allah ila qaulihi tumeka firmane Allah ta'ala hale maulur sinten Allah wala yuakhira lan ora pisan-pisan ngakhirake sapa Allah Gusti Allah nafsan ing awak-awakan idza jaa tatkalane teka apa ajaluha ajale batas umure nafas. Allah berfirman, hai orang-orang beriman, janganlah hartamu dan anak-anakmu melalaikan kamu dari mengingat Allah sampai pada firman dan Allah sekali-kali tidak akan menangguhkan kematian seseorang apabila telah datang waktu kematiannya. Surat Al-Munafikun. Dan itu wa faidatu hadat tafakkur. Wa faidatu hadat tafakkur utawi faidah ikilah tafakkur. Iku qasrul amali nyendhekake angen-angen, wa islahul amali lan bagusake amal, wa idatu zati lan nyiapake bekal. Liyaumil ma'adi maring dina bali. Faedah daripada merenungkan kematian. Nggih punika faedahe adalah memendekkan angan-angan, memperbaiki amal dan mempersiapkan bekal untuk hari akhirat. Ya. Memendekkan angan-angan, memperbaiki amal niku adalah faedah saking merenungkan kematian. Tapi niki faedah-faedah niki yang dicantumaken niki niku namung sebagian dari sekian banyak faedah emot datang kematian. Niku hanya sebagian mawon, sebagian kecil dari sekian banyak faedah kematian. Di antara faedah-faedah lintune ingkang wonten teng kitab Ihya, faedah-faedah lintune saking merenungkan kematian ingkang wonten teng kitab Ihya nggih menika salah tunggale mati niku kafaroe tiang muslim. Dingendikaken wonten hadis al mautu kafaratun likulli muslim. Mati itu adalah kafarahnya tiap muslim. Dadose dosa-dosa alit niku saged kelebur kalian kematian. Nomor kali nggih menika mengingat mati niku menyempitkan, mengingat mati niku saged menyempitkan seseorang ingkang uripe nyaman lan melapangkan tiang ingkang uripe susah. Kados dawuhipun Umar bin Abdul Aziz dhateng Ambasah bin Said. Beliau Umar bin Abdul Aziz nate ngendikan, "Aksir dzikral maut fa in kunta wasial ais doyaqahu alaika. Wa in kunta dzikul ais wasiahu alaika." Beliau Umar bin Abdul Aziz ngendikan, "Perbanyaklah mengingat kematian. Sesungguhnya, jikalau kamu itu berada pada kehidupan yang lapang, niscaya mengingat kematian itu akan menyempitkan dirimu. Wa in kunta dzikul ais wasi'ahu alaika. Dan jikalau kamu itu berada pada kehidupan yang sempit, kehidupan yang susah,
niscaya mengingat kematian itu akan melapangkan dirimu. Maksudnya nggih menika tiyang ingkang kepinaringan nikmat kata, tiyang ingkang uripe enak, niku kan rawan untuk foya-foya, rawan untuk lehai-lehai, rawan untuk seneng-seneng, akhirnya supik datang akhirat. Nah, dengan mengingat mati niku akan mengontrol hal niku, akan mencegah seseorang sing uripe nyaman, uripe sugih niku mencegah daripada foya-foya niku. Jadi sing asale uripe lapang akan disempitkan dengan mengingat kematian, sehingga terkontrol daripada menggunakan hartane untuk berkawis-berkawis ingkang boten diridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya mengingat mati niku melapangkan hati seseorang ingkang rezekine sempit, ingkang uripe niku sempit, ingkang uripe susah. Tiang sing miskin niku kan atine niku cenderung susah. Tiang miskin bagi ada yotro niku kan cenderung ngamukan, nggih, cenderung susah, cenderung sedih, gampang tersinggung. Oh niku kompleks niku. Nah, ini ketika kita mengingat kematian, ketika seorang niku mengingat kematian, tiang sing susah niku mengingat kematian, niku akan melapangkan hati nih, sadar, oh ini hanya sementara ini. Sementara. Ini hanya sementara. Ketika mengingat kematian akan sadar bahwa kemiskinannya itu akan sementara. Dan niku ketika enten kehidupan susah niku minim target niku susah yo susah dunia to ojo sampai katut teng akhirat. Terus dalam artian ketika susah teng dunia pun ngantos mencari nafkah sampai nerjang-nerjang perkawis ingkang haram. Sehingga dadosaken kita niku urip susah teng dunia ini susah teng akhirate. Minim nggih cukup susah teng dunia nggih akan berbuka teng akhirat. Jadi mengingat kematian niku akan melapangkan seseorang sing uripe susah. Kanten akan menyadari bahwa dunia niki mboten selamane. Dan pertanggungjawabannya niku bakalan lebih ringan tinimbang tiyang ingkang sugih ngoten. Terus kematian, mengingat kematian niku menjadi kontrol orang kaya dan orang miskin agar selalu enten teng tengah-tengah. Menawi niku merenungkan kematian niku akan mengurangi kadar kecintaan pada dunia maksudnya. Sing asale getung berdunya, cinta dunya, napa-napa diukur kalian dunya, bayangaken enak lak duwe iki, enak lak duwe iki. Pokok pikirannya penuh dengan dunia. Ketika emot mati, emot hisab, emot nasib teng akhirat niku bakal sadar bahwa dunia pada akhirnya dunia niki akan ditinggal atau meninggalkan kita. Lan bakalan muncul rasa ajri tentang nasib mangke teng akhirat niku ya napa. Ketika muncul rasa ajri tentang nasib teng akhirat mangke, mongko kenikmatan dunia yang dibayangkan niku akan bercampur dengan ketakutan. Ketika kenikmatan dunia niku sampun bercampur dengan ketakutan, mongko sampun terkontaminasi niki. Kenikmatan ini sampun terkontaminasi sehingga sampun tidak senikmat dulu. Jadi semakin mudah untuk zuhud terhadap perkawis dunia. Ya ngoten lah. Niku keterangan di antara tasik wonten jatose faedah-faedah lintune ingkang wonten kitab ya. Tapi niku di antara faedah-faedah merenungkan kematian. Sasampune sasampune semua faedah-faedah merenungi kematian. Saniki pertanyaane, ya napa tata carane mentafakuri kematian supados membuahkan faedah-faedah kados ingkang sampun disebutaken. Nah, Imam Ghazali wonten kitab Ihya niku njelasaken tata cara mentafakuri kematian. Dipunika dengan cara mengosongkan hati dari segala hal selain kematian. Terus fokusnya niku namung merenungi kematian. Dan mereka Imam Ghazali ibarataken kados dene seseorang ingkang melakukan perjalanan teng padang pasir ingkang berbahaya. Utawi kados tiang melakukan perjalanan wonten teng tengah-tengah laut. Terus karena niku adalah medan yang berbahaya, akhirnya fokusnya niku dateng apa yang dia hadapi. Mangkaten ugi tata carane mentafakuri kematian nggih menika fokus dateng nopo ingkang sedang ditafakuri. Nggih menika merenungkan kematian. Jadi ketika mentafakuri dengan tata cara hati yang kosong, maka akan mendapatkan faedah yang kata. DE niku tafakuri dalam kondisi hati niku sibuk kalian perkawis duniawi, mongko dampaknya niku namung kecil. Ibarat botol sampun penuh nggih, sing mlebet nggih namung gede. Terus untuk mendapatkan dampak ingkang maksimal, kedah kalian fokus lan kehadiran hati.
Bahkan untuk mendapatkan rasa ingkang maksimal dalam mentafakuri kematian niku enten namine Imam Rabi' bin Khaisam. Beliau niku Imam Rabi' bin Khaisam niku tenggriane niku nggali kuburan. Tenggriane niku nggali kuburan. Gali kuburan kados kuburan-kuburan niku, kuburan-kuburane tiyang-tiyang. Nah, saben dintene Rabi' bin Khaisam, Imam Rabi' bin Khaisam niki tilem teng kuburan niku. Supados dhek niku selalu ingat tentang kematian. Saking pengene menghayati mentafakuri kematian sampai kados ngaten. Lan beliau ngendikan wa kana yaqul law faraqa dzikrul maut qalbi sa'atan wahidatan la fasada. Jikalau berpisah ingat kematian daripada diriku, niscaya itu akan membuat kerusakan. Terus kontrol dirinya itu adalah merenungi kematian. Sampai-sampai dhek niku damel kuburan teng ngene. Mata niku cara lain ingkang ampuh ingkang dijelasaken wonten kitab Ihya untuk merenungi kematian nggih punika kalian mengingat orang sekeliling kita ingkang sampun wafat. Saya niku tiang sepah, Pak D, Pak Lek, dulur, rencang, tanggi, siapapun niku tiang sekitar kita ingkang sampun wafat niku kita ingat-ingat kembali. Saya niku tiang ingkang terkenal kebaikane maupun tiang niku terkenal keburukane ketika tentunya niku kita imut-imut kembali. Kita renungi ya napa mereka telah meninggalkan keluargane, ninggalaken anak, ninggalaken istri, ninggalaken rencang-rencange, ninggalaken pendamelane, ninggalaken hartane. Lan sakniki beliau sampun bersentuhan kaliyan tanah. Ya niku tiyang sae kita kenang, ya napa patenge beliau niku berangkat ibadah, patenge dhek niku sedekah, sae teng rencang. Wonten niku sae takdim teng guru. Niku kita renungkan. Wonten niku kita bayangaken balasan ingkang beliau dapatkan saking amal kebaikan niku. Ya niku tiyang ingkang terkenal nakal, terkenal awon, kita kenang yen apa prilakune teng donya. Yen apa beliau niku sering nyakiti tiyang lintu, sibuk ngurusi donya, lali ngurusi akhirat. Yen apa mereka niku memikirkan rencana-rencana 10 tahun ke depan, tiba ternyata dhek mati. Setelah perencanaan niku, sedangkan dhek niku mboten nate mikiraken kematiane. Niku kita renungkan. Kita bayangaken betapa menyesalnya dia andaikan dia itu belum mentobati hal niku. Dan niku kita renungaken kados mengaten. Kita posisikan diri kita kados mengaten. Niku tata cara merenungi kematian ingkang dijelasaken kaliyan Imam Ghazali. Mantan niku tanda bahwasane tafakur niku membekas menapa mboten wonten manah kita nggih punika ciri tafakur ingkang berbuah akan dadosaken seseorang niku semakin giat anggene beribadah. Semakin giat anggene beribadah lan semakin ajre untuk bermaksiat dhateng Allah Subhanahu wa taala lan semakin zuhud dhateng perkawis dunia. Ya, wonten niku tentang orang mengingat mati, teng Ihya niku wonten beberapa golongan. Yang mengingat mati niku wonten beberapa golongan. Golongan pertama inggih punika tiyang ingkang sibuk pados donya. Golongan pertama tiyang ingkang sibuk pados donya lan cinta dhateng donya. Tiyang macam ngeten niki tiyang sing sibuk pados donya, tiyang sing cinta donya niki tiyang macam ngeten niki tidak pernah ingat dhateng kematian. Dhek niki lalai dari mengingat kematian lan benci dhateng kematian. Keranten bakal berpisah dengan harta-harta yang dimiliki, berpisah dengan angan-angan yang belum tercapai. Nah, dadi tiyang sing cinta donya, tiyang sing nguber donya, sibuk nguber donya, dhek niki lalai daripada mengingat kematian dan benci terhadap kematian. Mantun niku nomor kalih, enten golonganipun tiyang ingkang tobat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Golongan kedua, tiyang ingkang tobat niki dhek niki sering mengingat mati, banyak mengingat kematian. Keranten untuk memacu dirinya memperbaiki diri, memperbaiki amal-amalnya. Tetapi terkadang golongan sing tobat niki senajan dhek niki sering kali mengingat mati, tapi dhek niki membenci kematian. Terkadang dhek niki membenci kematian. Dhek membenci kematian. Dhek membenci kematian keranten dhek niki khawatir saderenge dhek niki resik, saderenge dhek niki sempurna di dalam bertobat kedisian mati. Niku sing dia khawatirkan. Terus benci sing macam ngeten niki niku mboten kelebet dari Kanjeng Nabi wa man kariha liqa Allah karihallahu liqa'ah. Sapa wong sing benci ketemu Allah, maka Allah juga benci untuk bertemu orang itu.
Nah, tiyang golongan tobat niki tidak termasuk golongan niku. Niki teng Imam Ghazali diibarataken kados dene tiyang sing ajenge bertemu kekasih. Enten tiyang seseorang ajeng berjumpa kalian kekasih. Nah, dhek niki dereng adus, dereng adus. Dereng macak lah. Nah, dia tidak menyukai untuk berjumpa dengan sang kekasih. Niku bukan karena dhek niku mboten purun ketemu, tapi karena dhek niki izin karena masih korep, karena masih belum macak. Asli ini pengen ketemu, asli ini sangat menggebu-gebu ingin bertemu. Tetapi karena dhek niki masih kotor, masih belum macak, masih belum ganteng, belum mayu, akhirnya izin untuk bertemu. Nah, tiyang ingkang tobat niku harus ngaten. Dhek niku bukan benci untuk bertemu Allah, tapi dhek niku kanten izin karena dia merasa dirinya masih kotor, akhirnya dia takut untuk bertemu Allah Subhanahu wa taala. Nah, tiyang macam ngeten iki tidak mlebet hadise Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man kariha liqa Allah, karihallahu liqa'ah. Kados kisahipun Ummu Harun niku nate ditangleti kalian Abu Sulaiman Ad-Darani. Ummu Harun nate ditangleti ata hubbinal maut. Apakah kamu itu wahai Ummu Harun menyukai kematian? Ummu Harun jawab, "La, enggak, aku enggak senang kematian." Ditangleti malih 5. Napa jenengan kok mboten suka kematian? Beliau jawab, "Lau afaitu adamiyan mastahaitu liqa'ah. Fa kaifa uhibbu liqa'ahu wa qad asaituhu." Jikalau aku itu melakukan suatu kesalahan terhadap anak Adam, jikalau aku melakukan kesalahan terhadap manusia, maka aku tidak ingin untuk berjumpa dengannya karena malu. Karena sudah banyak salah, saya malu untuk bertemu dia. Maka bagaimana aku itu bisa menyukai berjumpa dengan Allah sedangkan aku telah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, tiyang sing tobat niku harus ngaten. Dhek niku tidak mau bertemu Allah karena merasa malu, bukan karena tidak mau, tapi karena malu. Tapi cirine tiyang niku tenanan tidak menyukai kematian karena ingin memperbaiki tobat, cirine nggih punika semakin perbaiki amal ibadah lan semakin ngadoi dosa. Yen boten kados menganten, mongko tiyang sing macam ngeten niki niku kelebet dawuhipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa man kariha liqa Allah, karihallahu liqa'ah." Golongan nomor 3 nggih punika golongan ahli marifat. Golongan ahli marifat nggih punika dhek niki sering kali mengingat mati lan merindukan kematian. Dhek sering kali mengingat mati lan merindukan kematian. Dhek pengen mati keranten dia menganggap bahwa kematian adalah momen-momen perjumpaan dengan sang kekasih. Akhirnya dhek itu pengen mati, pengen wafat. Tapi teman itu jelasaken enten golongan ingkang lebih afdol nggih punika golongan ingkang masrahaken datang pengeran. Terusnya dhek niku tidak menghendaki untuk dirinya sendiri. Dhek niku masrahaken datang Allah. Diparingi urip nggih monggo, diparingi pejah nggih monggo. Nah niku golongan ingkang langkung afdol. Dipun mawon. Dalil sampun telas. Dipun ngoten mawon sampeyan kita niki mugi-mugi betawi berkah lan manfaatan damel kita sedaya lan mugi-mugi kita kepinaringan wafat kalian husnul khotimah. Amin amin Allahumma amin. Saking kula kesempatan kadang kalian tunjuk pangapunten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi